Cuaca pada malam hari ini terasa sangat dingin teman-teman. Nah, perjalanan sidak pada malam hari ini kita mulai dari perempatan Bandung ya. Kita ambil ke timur teman-teman. Nah, nanti setelah ke timur ketemu pertigaan pertama, kita belok ke arah kanan ya. Nah, ini setelah pasar. Nah, ini pertigaan, kita ambil ke arah yang ke kanan. Kurang lebih 200-an meter ya, nanti kanan jalan ketemu Indomaret. Nah, setelah Indomaret ada pertigaan ini. Nah, kita belok ke kiri. Kita ambil ke arah kiri ya teman-teman. Nanti lurus ketemu pertigaan pertama, kita ambil ke arah kanan. Nah, kita dalane rada angel cah. Nah, engko awake lurus ketemu neh pertigaan, ambil sing kanan neh cah. Dalane selot ndak karu-karuan iki. Nah, dalane jan grodak-grodak ngene iki tapi ora apa-apa lah. Nah, lokasi iki cah. Nek bakan iki adewe menggok nganan. Wis teko lokasi. Nah, sompil dapur Mayem. Nah, iki liwate adewe lewat samping cah. Nah, kondisine lokasine ngene iki. Nah, jan sangat bernostalgia cah. Malih kelingan pawone mbahku mbiyen aku ini. Nah, kayak sompile yo sik neng atas tungku ngono lho cah. Dadine yo sik panas mongah-mongah. Ngene iki. Dadine sing kadem nang dalan kono mang langsung terasa hangat. Soalnya nyapo penyajiane ngene iki cah. Dalam keadaan hangat. Dan ini iki yo banyak varian gorengan nih cah, tapi cuma iki mah aku ngene yo kloter terakhir dadi yo karek kuwi tok. Nah, iki wis dadi pesenanku wis dadi cah. Penampakane wis ngene iki. Nah, teko porsi jangan diragukan lagi cah. Dan teko segi kualitas rasa wis tidak bisa diragukan lagi. Medot nih kucir lur. Nan. Rasanya itu boleh madang gini. Jangan seneng pedes lah wong rene ya. Tapi cah, tenan rasane. Pedes ora ngadupi lah.